Wijaya singitan dhewe semangat Dik. Yo yo yo. Nomor loro tak gaduh ya nang padha ae. Dileh. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Ha oh ha oh. Lo yo yo. Oh oh. Yo yo yo. Yuk kanca ning gising gembira Sumber banjar lo iki. banyune segara Pakas rasimen melanu Linya numpak prau layar Ing dina Minggu kepari wisata Alon praune pos nangan Biar banyu dinalan ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lungkresu Abah Sawari. Bah. jebol wis sore piting kalopo katon awe Asik asik. prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumanjang nyambut gawe Ijo. Yo Abdul Wijaya. Juga Abdul Wijaya Audio. DS Oki. Ringo yang kembang ya Agung Audio Mas aja diplerok Pleroi pleroi. Masa cantik bayangi Harapku jauh tinggi Tinggal aku moko dengan di sono. Ojo ditinggal kami badhe dadi. Mangko keri jemah Iya sing eling Dik. Eling apa mas Iki budaya. Pancene bener kandhemu oh Pak Kri Iya Dik. ayo mas Ayo Dik Sep. oh Nanti to Dik Sep. nang Banjar nomo Wis tak gaweno panggon. ning kutha Solo Asik. Modolan mudi ing taman curug ning pinggir Bengawan Solo Modolan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ikat janji Aku
sama-sama. Kakek Cak Pur, Bapak Nia, monggo. Yo Cak Pur, Bapak Nia. Yo Mas Omek, iki Cak Pur itu kene Mas Omek yang ada di Malaysia. Karo RT, karo Pak Idri, nomor 4.
apa Dek kok matur nuwun? Nggih, dan niku mau. Eh.
cuma matur nuwun. Monggo Mbak Mutin. Kiri loro kuwi piye no? Oke. Mas. Mas Janjang, Mas Sukar monggo. Perawan Kalimantan versi Tayub mandhapipun lali janjine. Piye, Man? Monggo. Ayo Man. Piye Man? Duit apa to Man iki? Mari oleh wajib akeh iki, Mas. Ayo iki ayo Man. Oleh amplop dobel-dobel bek kabeh. Ngene iki duit apa to Man. Nandukno amplop. Iso tepak ngene iki lho. Nanduk nambang. Ayo Man. Iki kemarin nyuk sapi oleh wajib iki. Oleh. Ayo versi Tayub dulur jene gak jenuh dangdutan tok monggo. Perawan Kalimantan lali janjine. Sabure digoleki to. Sabure dijupuk sik ta. Ayo. Pamunduran saking Nyambut gawe. Bahar Mbak Yuni. Ayo Cak, ditabuh. Monggo. Perawan Kalimantan mandhapipun lali janjine. Nggih. Iki ku aku nang kene termasuk setahun niku nang Banjar iki. Iya, setahun tenan iki. Setahun. Meneh wis kono kawin meneh. Kok jam 12 lagi kawin. Setahun kula teng Banjar niki mungkin. Ayo. Bapak Hendri Kemat salam kangge Bapak Rahel. Nggih, Mas Omek donatur yang ada di Malaysia ya. Mbak Har, Mbak Yuni, mari mendengarkan. Ayo, pokoknya pramugari loro iya ditandai to, diambil gambar kok. Iya, kedekannya ada nebas tanda tuh. Yo sekali lagi buat Mas Omek yang ada di Malaysia ya, donatur kita. Piye to Cak Sukri iki maksudnya besane ngono to? Iya Cak, Kon besone ngono. Kon beso. Pramugari ini kon beso. iya besar. Ayo besar. Rino wangi tansah kelingan perawan ayu sumber Banjar bantal guling tak sayang rasane kaya wong kedanan Cempedak Mas dudu nongko biyen cedhak kok gak wani kondo ning opo sliramu lunga tinggal mulih ra kondo-kondo Sabendina aku ngelamun tekan omah atiku bingung kadung tresno gak wani nembung rasane kaya wong wangi-wangi banyune sampun tak rewangi atos kungkung tresnaku ra bakal ono tak enteni yen masih purun aduh mak bapak aduh hatiku kangen tenanan kang masku mulih ring tan
pasti sapa wong sing ora gelonde kadung kowe ora teko. Terima kasih Pak Gila. Jejane kowe ning ngendi Aku nang Sumber Banjar, Dik. Ngene iki to. Kaleketmu Yo sugeng rawuh Mas Bandi. Nyupriyani Asik Mas Bandi. Atiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Iya. Oh enak tenan jan. Heeh. Nggih. Karo ngenteni. Lamat wis katon bejane yen mbok berangkat temen jarak. Aduh wiragane sinawang tan ambo seni yen besengut mimbu patut nyata jati kamrah hati. Aduh lestariya tan lilaki gangsa ragemo. Nadyan bebasane kelingan godhong sak lembar nemat rasa wis keteter rasa sing esuk
sama-sama nuangkan Wijaya juga Agung Wijaya Audio ADS Multimedia. Oh, selamat datang dulurku Pak Pina. Kemarin Tayyib Jawa Timur Agung Wijaya. Yo Baba Yuni Kalimantan yang tergebahar Kendung Adem. Lamat wis katon tejane yen Yo terima kasih kembali diaturkan buat Mas Omek donatur yang ada di Malaysia. Ngaturakan matur Bandung ya. Buat Mbak Yun yang wonten Kalimantan ya. Mbak Yuni Kalimantan. Buat Bahar Kendung Adem matur Bandung. Coba bedelen dadaku cahayu ono tulisane trinta padamu sewu tresno dadi siji dunyai gandeng rasa gandeng ati. Pak
gandeng tresno gandeng ati yo gampang usaha DS Multimedia Syuting Agung Wijaya Audio Aku wis kebacut tresno asku ning aku durung percaya kataku durung ono tanda bukti tresnani manuk kemu lapisani coba becel dadaku ayu ana tulisane cinta padamu sewu tresno dadi siji dunia iki gendeng tresno gandeng Tuku cepati telo tak gorengi sewu tresno sewu ati ati tuwa tetep tak tresnani Tuku cepati telo tak gorengi sewu tresno sewu ati ati tuwa tetep tak tresnani Bumi langit kang pinangka saksine Muga-muga bisa langgeng tresnani jeneng kula sakumpami dunia iki gandeng tresno gandeng ati so ya belum duit kate odah satu sing didusi apa tamu sakmene Kyai Manjang Monggo Mbak Modin digoyang masih bersama New Agen Wijaya. Anggun Wijaya Duh adinda kesayang ya ya apa ras cantik wajahmu yang ku kenal Masa ngono ta? Ata akan hilang walau di negeri seberang cintaku hanyalah untuk dinda sayang Jangan kelewatan Sakno nono tresnaku iki mung cuma
Duh, tidak ku sayang paras statik wajahmu yang ku kenang tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah yang adik yang ku sayang. Ya jangan kelewatan tresnaku iki semasa ulang. Kata sayang-sayangan mergo janjine iya mung kawin kontrak. Terlanjur sudah mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontan. Alasan kawinan Ijab kabul kumandang seliramu tangisan terharu aku nyawa. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. cintaku ini hanyalah untuk sayang. Terima kasih. Yang nyanyi harus Mbak Mudin. Waduh, Pak. Karena hati. Rongan pun tak Jumeneng Mbak Mudin. Yo, kangen hati ya. Arep jadi Mas Omek. Ya. Ayo lo, ayo lo, ayo lo, ayo lo. Mas Omek, dibersani lo nggih. Ayo lo, ayo lo. wis dadi tapi ati nganti kapan mung bakal tak enteni. Aku wis kebatut tresno ya mung sliramu sing katon ana mata. Yen wengi ora bisa turu bayanganmu dik wis mlebu pikiranku. Kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen weruh dheweke. Apa bisa aku nyanding sliramu dawa ayu kang dadi bebojanku. Tulung ana rasa kangen atiku nganggo esem manis sing tak tunggu. Kangen iki bisa mari yen sliramu gelem teko nambani.
tak suwun rina lan wengi dadi tamba kangene ati iki asik masih bersama Anggun Wijaya. Wis dadi teping ati nganti kapan mung bakal tak enteni aku wis kebacut tresna ya mung sliramu sing katon ana mata yen wengi bisa mari pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen weruh dheweke apa bisa aku nyandeng sliramu rasa kangen atiku nganggo esem manis sing tak tunggu kangen iki bisa malih yen sliramu gelem teko nambani tak suwun rina lan wengi dadi tamba kangene ati iki nggih punika kula aturaken dumateng kadang kula sing wonten Malaysia Om Mek